Amir Sani Dun. Monggo dumateng paripun Pak Iyana. Katur wilujeng siang wilujeng Amir Sani Maesabada. Sugeng para pamirsa monggo sami sukarana mirengake kesenian kita nggih jaranan bangsa budaya wicir saking kula agung kang dipimpin Bapak Miswan Metyang laluri budaya presaya kandang rambatan kebudayaan kerakyatan kandikane para kadang pasti ninderek berjuang seni kita ojo hilang pamrih bisa maju kencang orang ana kang salah mugi kesiratan Maesa budaya posko mandang yuk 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 kesenian kita nangge jaranan bangsa budaya wicir saking kula agung kang dipimpin Bapak Miswan Metyang laluri budaya presaya kandang rambatan kebudayaan jarang hebat andikane para kadang pasti ninderek berjuang seni kita ojo hilang pamrih bisa maju kencang orang ana kang bersalah Gusti letepaken Maesa budaya posko ayo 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 yo hayu li sing hati-hati Maesa budaya
Prayitno sing ati-ati Mahesa Budaya. Monggo dulur sesarengan Pak Tri Susanto kalian Ibu Rusmiati. Asik. Asik. Oh. Asik. Oh. Yo. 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 Manggut yuda jroning rananggono angledi pranggamane kanggo sodoran pentule cecer cucuking yuda ora rame ngedaki jroning Malaga. Manggut yuda jroning rananggono anggredi pranggamane kanggo sodoran pendule cecer cucuking yuda ora rame ngedaki jroning Malaga. Ayo kira sing hati-hati ya. Oh, Mahesa Budaya. Yo, op. Ya budale prawadya bala biar aku mebiar anite turangga gawe ora ing praja umuro engetari saya ing daning budale budaya. Oh, ayo kira sing hati-hati Mahesa Budaya. Oh, Bapak Miswan kira oh Anogerimut seguyun dene paipun Bapak Prayit ya Mas Bapak Prayit. Anogi para sesepuh dalasan para pini sepuh. Mas
Sandi matur nuwun lah. Hei. Ada di para pun ya. Oh. Hei. Yuk, yuk. Oke. Nah. Jos. Kepenake goyangane Mahesa Budaya. Niki kansuran pinarak kanca-kanca YouTuber sedaya kemawon wonten siang menika. Siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu. Puji Rahayu si baju biru Mahesa Budaya Triple Audio matur nuwun. Yuk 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 yuk
siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu. Jogja H-E O-A H-E O-A H-E O-A H-E O-A Om Oh H-E Oh H-E Lo O-A H-E
Ahe. Lo yo. Oh ah. Ahe. Oh ah. Ahe. Lo oh ah. Ahe. Oh ah. Ahe. Terus satu terus Jonggrang mikmu mati sitok Jonggrang sabar dhisik Rara Jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasmaran waspadakno prajuritmu kalabaran mula kowe dadi wanita boyongan Saka Bandung kowe aja malu marang iki kanggo durung ampun Saka Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawengi kudu ganti iya joget jalukmu tak turuti Jonggrang ngelor kidul diramu tak golek jebolan ning kene Jonggrang Siro melu jaranan payusa budaya iya ya ngono bareng-bareng aku tak ndelok ngono kene Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasmaran waspadakno prajuritmu kalabaran mula kowe dadi wanita boyongan Saka Bandung kowe aja malu marang iki kanggo durung rampung ayo lo bela pati Mas Prabu kupolo kang mosito labuhe mono tobat kowe wanita kaparat apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Gandawasa Rara Jonggrang manut tasun pundhut garwa Joko
priye aku duwe bebek panjaluk apa wong ayu candi sewu sawengi kudu iya aja ngreng panjalukmu tak turuti yo ho ho op lah la la ah yo la op o Hey, Josh. Hey, Josh. Hey, Josh. Hey, Josh. Hey, Josh. Mahesa Budaya Triple S Audio Mas Hedi Kalau Chandra
Jos. Ewe. Ayo yo. Yo. Oh. Ho, yo. Sama sayo. Oh. Loh. Dos, ayo siji lan diaturke nggih wah iya oke ya iki lo ya iki mat ya iki lo para putra-putra saking Mahesa Budaya Bangkrut lat jalang wae bocah teko ya wis yo oh hey oh hey Ayo, duduk dong. Lah. Ya ngono. Dadi. Oh. Sesarengan Mahesa Budaya ya kan Mahesa Budaya Yogyakarta nyata wancine mos tangguh kang laras foto mawis kinarun paring budaya Dharma kang cinandra karewitan ambaro tambah itu terus ambaro anyagai kegiatan ambo seni ayo aja kembang nojo mereka yatim ayah
Mahesa Budaya. Oh, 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 oh. Ah, Yuk. Pindho wewayangan uripe manungsa, caritane manut dalan sing lakone, kahanane donya pancen warna-warna, ana ewen ana bengi wis gandenge, apa pancen wis dadi cobaning pasti. Saben dina mung rekoso tak lakoni, golek pangan sak puluhan turut dalan, mikir nasib kang ora karu-karuan. Nasibku ketula-tula, edu ibu paringa berkah pandonga. Nasib keloro-loro nasibku, edu bapak nyuwun tambahing pangestu, tak pasrahke kabeh iki marang Gusti. Muga-muga mentasing lelakon iki, aku percaya yen nasib bakal rubah, diparingi rejeki kang turah-turah. Ayo lo kerenggal langsine nyun bali yo mat. Penak kabel masih ya. Alon bae. Iki anti noise. Mahesa lo. Mas Edi kaya ngene lho Mas Edi. Triple S audio. Hop. Hop. Yo. Rata. Cilik-cilik wis pinter golek duit. Iki ngono bakul rambak kabeh lan. Opahe rambak urung teko duit. Tarik le. Mama, ayo lo opahe rambak sang pinter nerene opak rambak. Iki neng buriti ya Pak Rambak iki. Ayo. Was. Jaga nenek pira Nur. Yo. Lah. Godelang yo man yo. Aku vokalis njaluk kabel kabeh wae Mas Edi. Ketoke kok penak kabel ya iki lho pokoke Mas Edi pada masuk. Weh luar biasa nggih. Katone penontonnya nggih kathah sanget wonten siang punika nggih para rawuh. Kanten Mahesa Budaya wonten siang punika niki wau minangkani pamundhut saking panipun Bapak Tri Susanto dalasan Ibu Rusmiatin ingkang kagungan hajat nggih menika hajatipun ngramakaken Kang Putri Nisbo